Raimu iku temen. Mas Raiku. Ngene mangane iki tak bedok ngene. Raiku nang apa sih? Dideleng nggih. Elek ireng iblet sawah. Ya ana kae iki nyumpang jeneng orang duwe, ya rek karo sak iku lah. Pratrima apa? Sandu ngalah. Mas, ngantri. Gedung apa? Gedung Paru. Ya. Ini cekal sih, bajanya cekal lah. Dibuka ke pra? Ini mau visit. Kita diling. Yang ini? Labemu. Yang ini kira-kira lo. Alon bukan hutan, bukan gudung. Tuban sih orang ini. Kalau alon itu berpada buta kabel kira lo. Loh, becoba direwangi lo. Dilat ya, didilat. Ya buka B. Oke. Jadinya bisa ngi. Siapa lo? Iki temen ya urip ya. Wis ora apik. Nang wong ora apik. Kuwi ya telepon aja lah. Kowe jeng kabare sehat? Alhamdulillah sehat. Kowe kepriwe kabare? Alhamdulillah sehat. Iya lah. Kerjaan di siki kok? Aku kerja di Gombong. Oh, sih di Gombong baik. Iya.
Gila nak telepon orang diangkat. Kan siapa sih gue teleponnya? Kak Ramzi. Lah Ramzi lah, cuma boleh lah aja diangkat ya kena. Lah melasih. Bisa bisa jel, angkat boleh. Halo, iya ke priwe. Aku pengen ketemu. Beli apa ora? Ya boleh kari mangane bae tapi enggak apa panganan ya. Panganan apa? Di ngamu lah. Ya wis ya. Untuk kawakna. Anu anu apa sih telepon? Anu arep dolan. Dan aku ya uli. Ya uli, melas kayak kayak ya umat. Gawa panganan apa orang mau ini? Iya mi kita kon gawa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kita jago sini. Iya. Aku jago nanti nih kayak punu bawa lah. Ini jajannya jago. Jago nanti sedikit. Iya. Kabeh jenenge sup minggu acarane mong ndi kok? Yo arep piknik. Piknik mong ndi? Ya mong pantai apa mong wisata wisata. Aja mong pantai bae lah. Bosen. Lah mong ndi? Ya mong ae mong gunung apa mong kuwe. Lah ya kesel mong gunung lah. Enak teman kita jenenge kok. Tuku nang ndi kok ae? Mau nang kanan nang gili. Kowe jenenge su gunung apa? Gunung ndi lah. Ya wis nyong pamit beli dhisik lah. Ya wis ya pas aku dhisik. Iya. Gimana sini ya? Iya. Nunung apa sih? Si Ramzi, kau nang apa kaya kue? Ketonan dan langsani teman. Ini harus gak ngapain ngomong ngomong di suya ini baik. Ya sih sabar. Sabar anak batas se. Ini kue cobaan kat Gusti Allah gak kue mbok. Ya kau sabar baik. Cobaan kebeli lah ngomong ngomong gak ngapain ngomong ngomong si belek. Iya dilakoni baik. Jadi bercanda kalbe ya. Ajar apik, mana bisanya sakna kue. Dipikir-pikir disi jajal, si penting ku aja jadi bocah nakal. Nyong tak lunga disi ya. Iya. Thank you.
like, comment, share. Yen nang sor. Kenapa, Cel? Hah? Kenapa? Ngerti.